Sanggo nok mila sing dua lampe abang maksasi boke eki. Nok cici mimi Rizky Safa super spesial. Asik. Sayang ningkula wis ora ngandul, buktine ningkula sering gawe mengkel. Yen balik ning omah mung tambah sebel. Bunda Evano, nok dia nok nikah sayang, nok mila. Gare cukup kakang bae si manggo masker, kula meneng ning omah kon nganggo onder. Nyata nening kular wis ora ngejar, bukti nening kular wis ora ngiler. Makaya masolot selingkuhe santer. Maget Mama Juna sing duwe satria muda masih kanggo nok dia. Nok Sasi, nok Mila, sing dua lampe abang, nok Nika, super spesial kanggo Mas Luken, Mama Wilona, AC, nok Mila. Kang wis bosan, apa wis nyuda demen? Apa sih ningkulang indah-indahan demen? Mama Epiki singana ning Taiwan, Mama Epiki singana ning Taiwan, Mama Epiki, Mama Epiki. Gamarasa wong lawas dipoles tetep loas. Sayang bos Hongkong emang bos Hongkong gare cukup kakang bae sing nganggo masker kulane ngomah meneng kon nganggo onder nyatane ning kula mung tambah sebel buktine ning kula wis ora ngiler makaya masolot selingkuhe santer makayane solot selingkuhe solot panik ya kang iku kang mahon bu. Masih kang gonok mila sing dilambe abang Bunda Fano nok nok Nika nok Tia sing duwe Hongkong bos Hongkong mamai Tegar mamai Wilona sing dhewe lambe abang asik mungkin kakang wis bosan apa wis nyuda demen apa sih ning kula indah-indah demen Asma Production asik Nokia cuma wis angel tetep bakal puas percuma ngalem-ngalem wis ora ngandel buktine ning kula mung tambah sebel jare cukup
iku bakang bae sing nganggo masker. Kula meneng ning omah kon nganggo onder. Nyatane ning kula wis ora ngejer. Ampun, buktine ning kula wis ora ngiler. Mekaya masolot selingkuhe santen. Sekali lagi masih bareng Asma Production. Hey, Nok Mila sing duwe lambe abang Nok Sasi. Boke Egi. Papai Sagita Nok. Papai Sagita apa? Bos Hongkong. Bos Hongkong mamai siapa kan si Jina kan? Ma. Mamai Wulana. Spesial Mama Sarki, Papai Nugi. Boke Nugi. Bok tuane Dirli. Wis bayar ninganan sampai mari jekang maun. Bok tuane Dirli, bok tuane Dirli. Mamai Raffi. Mungkin kakang wis bosen, apa wis nyuda demen. Apa sih ningkula indah-indah andemen. Kita ramaikan Asma Production. Nok Mila sing duwe lambe abang. Lambe tegar. Gamar rasa wong lawas dipoles tetep loas. Percuma wis angel tetep li bakal puas. Percuma ngalem-ngalem wis ora ngandel. Wis tambah sebel. Kakang sayang ning kula wis ora ngandel. Buktine ning kula sering gawe mengkel. Yen bali kening umah mung tambah sebel. Hey, Nok Mila sayang Nok Cici. Jare cukup kakang bae sing nganggo masker. Kula meneng ning omah kon nganggo onder. Buktine nyatane wis ora ngejer. Buktine ning kula wis ora ngiler. Mekaya masolot selingkuhe santen. Terima kasih buat Nok Mila yang jauh sana sing duwe lambe abeng makasih ora lakine ora rabine.